Waune. Piye? Niku mboten kalih Mbak Ayu. Mengko Ayu dhewe. Oh niku mau wonten duet mboten nggih beratine? Ora ana. Oh iya. Yes. Kowe iki manut aku kok malah. Nggih. Engko Mbak Ayu nyemutaken. Mbak Ayu iki ana Mbak Ayu duet kali Mbak Elisa. Oh iya, ya ora apa-apa. Niku dhewe-dhewe wae. Ya, perkara amplope engko arep tok dompong loro ora masalah. Nggih, sendika paseno. Ya, sedeka. Heeh. Ya, kowe ngatur. Apa niki kula didhawuhi napa? Didhawuhi anu jenenge iki podang kuning ana. Ya, terus apa jenenge iki sambel kemangi ana kowe arep ngaturke sing endi? Oke. Wah, podang kuning Mbak Tatin menapa mboten? Mbak Tatin mau podang kuning nggih? Lah. Hah? Podang kuning apa Mbak Tatin napa Dede? Tatin ku ngangsu. Soale butuhke awake le saya jeblok ya. Ya, matur sembah nuwun karo Pak Camat, Sa. Nggih, matur sembah nuwun Pak. Dene kula mboten nggih diparingi dhuwit mboten napa-napa ning kula tetep matur sembah nuwun sampun ditimbali wonten mriki. Mugi-mugi balaringan rezeki ingkang kathah kalih yuswa ingkang panjang. Iya. Aga matur nuwun ki kecamatan nganakke memetri budaya lho. Tanpa nganggo ya heeh. Wis karepku ki do ngene iki wae aja dhuwit. Efektif ya, Pak? Efektif nek rokok sengara mandeg teng sinden sengara. Iya. Nek dhuwit ki mesti do dijaluk ha iya. Dari Pak Supoyo Surabaya semoga sukses. Ya, Kiseno dan kru. Nyuwun lagu Mawar Kuning keng nyekar Mbak Elisa Orkaros. Wo ya. Ki malah ana sing nyuwun Mawar Kuning iki. Ya. Berarti niku mawon. Terserah. Sak slop nikune. Kowe arep njaluk iki. Iya, njaluk tak dol engko. Lumayan nggo parkir nek mlayu ning alun-alun 2000 ping 10 Ya, engko didum ora apa-apa. Mboten wae niku nggih pasen mawon. Iya kok ya. Engko sangu mancing. Ah iya liburan mancing ya, Pak. Apa jenengane time apa jenengane? Panji Tengkorak. Panji. Kok tengkorak ngopo kok medeni men? Marai-rai entuk iwak. Iya. Iya lah apa-apa ya, Mak. Nggih Mawar Kuning berarti nggih. Ya, Mawar Kuning diaturake. Matur suwun Pak Camat iki mengadakan pergelaran wayang iki ora kok duwe acara sing wigati ning sing wigati memetri karo utawa nglestareke budaya adiluhur. Melestarikan budaya ya. Semoga ini Semarang hebat yang jelas nih slogannya. Semoga bisa tercapai. Banyumanik juga. Jangan lupa saling membantu. Jangan takut virus corona karena virus corona nggak akan masuk ke sini ya. Sebabnya? Ya jelas wong Indonesia panganane kaya ngopo wetenge kaya ngopo, Pak. Saiki bakso nganggo borak wae lambunge ya awet tenan ya to. Terus SW nganggo sakarin, nganggo pengawet, nganggo pewarna baju. Wah ya lambunge wong Indonesia wis ampuh. Saiki panganan tiba 5 menit enggak apa-apa, belum 5 menit 10 menit enggak apa-apa. Gopak telek ya tetep dipangan kok. Ayo ora bakal kena corona ra wedi ngono. Malah kosok balen ya berarti wong Indonesia sing iso mateni virus corona iki wong Indonesia. Yo paling ya, Pak. Iya, virus corona mlebu ning lambung, terus virus-viruse ning jero ki omong, "Lho iki kok weteng kok regete kaya ngene iki. Sing arep tak serang apa iki? Endi-endi kok telek." Iya. Lah ya gorengan wis digoreng minyak campuri plastik ampuh ya. Iya, wis ora bakal kena wis ora. Iya. Nek ming flu, jarene virus corona iki anu apa jenenge gejalane ming kaya flu, kaya anu irunge buntet lan awak meriang. Wis ora bakal meriang. Ora bakal. Wong Indonesia umbele ijo tetep udan-udan kok. Wah ya, geleleng tetepan. Biasa, wis biasa kaya ngono. Iya, ya pancen tenan kok. Nek dipikir ya nyata kok ya. Wong luar negeri kena flu wis bingung nang dokter. Awak dhewe kena flu wis malah ngombe es. Masuk angin wong luar negeri ki dadak nang dokter dadak opname. Awak dhewe masuk angin cukup duit kreceh karo remason. Kerokan ya. Wis ilang angine. Ampuh tenan. Mangga, Mawar Kuning diaturake ya. Ngagem bawa mboten iki? Nganggo. Iya. Pamer swara Sa. Iya. Semarangan mawon nggih. Hah? Sing Semarangan iki mboten. Ya, Semarangan. Mingkar mingkur ing ukara. Ya. Mingkar mingkur
karana marti awas tarik napas ki nada tinggi sinawaras mineng kidang ki nek ora napas dawa mudar iya ki nggo senjata nek sinden-sinden ki do meteng nek areng lair ki rasa dadak kon ngeden ming cukup kon nembang mingkar mingkuring ku anggere tekan sinawang resmineng kidung Pak Dokter. Ceprot bablas. Iya, metu dhewe. Yo. Nah. Terus. Yo, sedikit lagi. Ya terus. Yo, terus. Yo. Wis ketok rambute. Iya, terus. Rambute wis ketok, Pak? Wis ketok. Kok aja didudot sike lho. Dase ben metu sike. Apa gunanya tepuk tangan? Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Sinukarto mrih Kretarto
ini kang tur nggih Pak Supoyo dari Surabaya. Sik kowe aja lunga sik. Ki neng pawarta ya. Ki mau Mbak Ganes ya entuk transferan. Oh ya. Mbak Guru Ganes 200, Mbak Pak Kiswan 200. Lho, Pak Kiswan entuk 200. Ngopo gaweane? Ngopo gaweane ngopo? Hayah ngono 200.000. Ming paitane iya. Ya. Ora apa-apa kuwi bejane dhewe-dhewe ya. Terus iki saka Pak Tristianto. Ya. Iki wis transfer 500.000 nyuwun tembang kangen. Oh iya diaturake. Wah iki mau oh ya matur sembah nuwun. Yo, ayo. Tembang kangen. Kula malih. Ayo. Oke. Langsung mawon berarti nggih. Iki aku iki goleke det sindan-sindan kuwi kok. Iya. Alhamdulillah matur sembah nuwun Pak Seno. Ya, nya tak topi sisannya. Wah, yang ngene iki lho, bos yang baik hati, tidak sombong, gemar menabung dan tidak pelit yang ngene iki. Luar biasa, mugi-mugi tambah nggih kesaenan panjenengan, rezeki panjenengan, tambah yuswa, tambah bahagia saklaminyo. Amin. Iya. Ngene Mbak Ganes dereng. Apa? Ngene Mbak Ganes. Oh iya, Ganes 200. Nya, ditak topi sisanya. Oke, niki ngene Mas Kiswan. Rasa Kiswan nyambut gawe apa? Ya di ngapura ya Mas, jen durung bejomu. Durung bejomu. Ya. Ora apa-apa ya. Wis ben, nek kira-kira ora gelem nabuh men medun Bali. Iya. Aja. Bali ya numpak apa? Ya engko. Wah, engko kok ya ketoke lali. Iya. Tetep dicatet nek kuwi nok. Ya. Tembang kangen monggo Mbak Elisa dinggo ngaturake ya. Saka Pak Tristianto Klaten. Oh ya. Streaming nok, lumantar streaming Dalang Sena channel wis iso ditonton tekan ndi papan. Ya, mula akeh sing padha nyuwun lagu. Ayo diaturake. Ya, kuwi ya termasuk penggemar budaya. Tuku kuota dienggo streaming. Ya, pancen ya ngono ya, Mak. Iya. Pancen wayang iki saiki lagi luar biasa. Sing streaming wayang iki saiki wis wah saben dalang duwe channel dhewe-dhewe no. Iya. Kuwi aku seneng. Oh, ngono ya. Seneng mergo donya iki saiki gedene ming sak HP. Apa-apa iso ning kono, tuku sandangan ya liwat HP, tuku apa-apa liwat HP, pesen panganan liwat HP, nonton film liwat HP, nonton wayang liwat HP. Mula ayo digalake. Nek iso sak oke-oke wayang iki dilebokke ning HP. Dadi bocah cilik-cilik iki ceklik nyetel HP iki buka YouTube anane ming wayang. Ya, dadi wayang saka saya ngrembaka, saya apik, saya becik. Ya, pancen ngono. Ya, Sa. Oke. 500 ya. Tembang kangen biasane ning Yojo ming 50. Iya. Ya bejone dhewe-dhewe kok. Ya, ora apa-apa wis ya. Mangga dados. Mangga dados. Lewat tembang kangen. Yo,
untuk kamu rasakan aku lihat cintaku lewat tembang tangan untuk bisa jadi tombol naminipun. C. Sampun. Kula wos ngosantenan iki. Ndekno biasane kowe iki nek upload olahraga. Oh ya olahraga tenan. Olahraga apa nyatane joget semono ngos-ngosan ora? Iya ya, Pak. Iya. Ya beda olahraga iki nganggo jarek ditaleni awake mbok jajal. Ditalani awake tapi ngene-ngene. Yo kemring. Lah kuwi rumah samu ora distageni kok piye? Ya ning kan orang joget ngene-ngene, kan ngene-ngene. Aku ki ngene-ngene ki ora ketara nek kowe joget aku wis ngono-ngono dhewe. Kok kandhane ngeyel meng kowe ora weruh kok. Pak niki ditagih selagu selamat ulang tahun. Oh ya, 1 juta. Ya sak ramban. Ya men Mbak Sandra sing ning Jepang kono bahagia. Ya. Ora nyono nek piyai saka Jepang kono. Jane ya piyai Indonesia. Sine semene liline sepira? Liline. Engko aku nggawa lilin. Ya. Aja kuwatir engko tak sumete tak sebule. Tak malah mobat mabit ora karo-karuan. Ya pancen bener. Ah iki Mbak Tati Lestari Handayani. Kok saya gedhe awake ya, Mak. Ambuh kuwi mbuh. Leprei kesuwen kok, Pak. Lho, reprei wong kowe iki ya nyilikke awak. Lah kowe iki tak kon to nyilikke awak ki aja renang. Lah napa? Aku malah kowe renang karo anakmu rak luber to banyune. Iya. Ya ora ngecel. Sing disyuting kowe rak krasa, sing ditok syuting anakmu, kowe nyemplung disyuting bojomu kirimke aku. Napa ketok apa? Wah, ora karu-karuan kae. Iya. Iki sapa Elus? Ah, bojone rak jenenge Mas Tulus. Niki bojo kula, Pak. Aneh-aneh renang barang niki, kaya ngeten niki. Ting pecotot ora karu-karuan. Jenengan delok. Ayo ndelok wong dikirimi kok ora ndelok. Barang srulup ning banyu mak bluk ngono kuwi. Cah cilik-cilik sing do kemambang ki iso mentas kabeh. Nek kuwi ora banget. Rekake anggere arep nyilem kok ming kemambang. Nyilem kok ming kemambang. Lah ngapa? Kuwi arep gaya apa Elus niki rekake ajeng nyilem kok ora tau iso. Ah pelampunge semonten. Iya. Aku ora nggawa pelampung lho wingi. Ban mburi ngisarmu kae lho. Aku ora nggawa ban. Ora nggawa ban. Sing mlentrong Apa to? ketoke kaya nggawa nganu kowe kaya nyewa ban tok nggo kemambang kuwi lho. Wah jenengan meng salah weruh kok. Salah weruh piye? Udu ban. Apa? Bemper. Bemper ya. Ayo semono ya ora iso nyilem. Heeh. Dadi metungul terus kae ming sirahe dindelepke nang banyu. Karo piki. Kula ora iso gaya renang. Ya ora usah liyane nek sak awakmu kuwi iki paling ora olahragane ya mlayu-mlayu. Men pembakaran kalorine iki akeh, kringete metu, awake kuru, lemak-lemak ki bakale ilang. Kowe nek saya lemu sok ambegamu saya sesek. Mergo lemake iki ndesak ning nggon jantung. Ya bahaya. Ya sesuk tak cilikke. Ha iya kok ya le mangan ki dilongi. Mangan apa? Aku iki kejaba nyinden ya diesel barang e. Kok diesel? Ame giling terus kancane do nyinden kowe mangan. Ben mboten ngantuk. Ya ben mboten ngantuk. Heeh. Yo ngaturke tembangan. Ya. Iki Pak Camat mboten ajeng dhuwit kalih kula napa, Pak? Iki kok meso meri lho wong mau wis duet karo apa jenenge iki Pak Camat ki mau sadurunge wayangan wis mlebu ning ruanganku transit kono. Nggih, ajeng pripun? Wis omong karo aku, wis ngendika karo aku. Pun kula duet pisan wae lho Mas, kula ming 300 tok niki pun mboten. Boten lah, sajake mau maju kok ya lirak-lirik karo aku iki pengen karo aku apa kepiye? Sajake. Ha mbok coba di anu dadi aturi. Kersa mboten, Pak. Kayane kaya gedak-gedek. Iya. Mboten sah nyawer, mboten napa-napa nek pun telan. Mangsamu padake Pak Camat ki padake to anggap wong tipis to kuwi. Nek ming nyawer kowe wae ya kuat kok ya. Iya. Oh, Kersa. Kersa mboten, Bapak. Mbok mantuk apa gedek ngono lho. Ini. Langsung mantuk-mantuk. Ya mang mriki.
Monggo, Pak. Mas aja dipleroki. Mas aja dibayari. Karep kunjalani eseni. Tinggal aku mung kudu ngerti cara. Tinggal kapribaden ngerti ora. Aku kekeri ing jaman. Kaya sing eling Eling bapak. iku budaya Sankesa. Tinggal aku mung kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketinggalan. Kaya sing eling iku budaya Ganes kaya aja nesu ya nok sementara kamu tercampakkan. Wong urung sida lho. Mbak menawa nek karo aku ya emoh. Nggih to, Pak? Purun nama mboten. Oh, baru. Pak Dalang. Pripun, Pak? Mantep. Wah. Lah, Iki. nah, sing niki mau cilik tapi cabe rawit. Nggih to? Kerikil. Krikil. Kerining sikil. Nek tatin apa, Pak? Nek kula napa? Nah iki ya watu sing gedhe. Dadi alus. Nek nggo apa ki gosok-gosok iso resik. Wah, lha lah ming dangkep watu. Oh, Lah nek nggo gosok-gosok watu gedhe iki nek ngakali nek kecemplokan apa? Jenengan nek kosokan nganggo watu semene gedene apa ya kuat ngangkat lho. Aduh. Nek sliramu aku mesti kuat diajeng. Oh, menapa injih to Kang Mas? Iya sliramu wis tak tunggu rikala wingi bengi aku wis ngimpi marang sliramu. Panjenengan ngimpi menapa to Den Mas? Ngimpi ketemu Nimas Ayu sapa? Tatin. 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 Lestarian. Ngimpine napa? Aku kaya numpaki. Numpak napa? Ora ngono kaya maksude kaya ning Gonawan ngono kuwi lho. Oh, nggih, numpak motor mebur. Motor mebur ya, Nggih. motor mabur. Nggih. Mebur. Ayo ayu nek cangkeme desa. Lah piye to? Motor mebur. Numpak motor mebur. Lah nek aku ya ngono kuwi lho. Ayo mulane diposisikan iki nang banyu maneh. Lah apa jenenge? Ayo kapal terbang, pesawat apa kok. Numpak motor mebur. Ya, sing penting kan Pak Camat dong nggih. Nggih. Nggih ta? Nggih. Paham maksud kula ngeten lho. Paham. Kula paham. Wis jenengan kedhe pito aku wis paham kok. Oh, panjenengan menika lah ampun siap napa dereng? Aku siap. Sak menika ajeng menapa? Ampun ngrogosak riyen to wong Sik. dereng-dereng kok wis ngrogosak lho. Bayu ndi ya? Yu aku jigono tas cilik yu. Lah ajeng napa? Kanggo madai sirahmu kuwi. Nek sirahku ya kurang gede, tase nek meng cilik. Kudu nganggo bagor ngerti ra? Agene Sio-sio. sadar. Dalang siji iki can sio-sio nek Ngono kalian ya? kula. Jenengan ampun kados mengaten nggih Pak nggih. Ora ngono diajeng Piye aku kowe nek memang. kira-kira tak sia-sia kowe melu Pak Camat piye? Melu Pak Camat, Pak Camat jenengan saged to? Waduh, Lah pripun? abot sanggone. Ngopeni kula saged boten? Pak apa ini iso? Ning Koso, Pak. Abot Oh niku nek sanggone ya. esuk dadak mbabatke Kolonjono. Mengke awan sithik dadak ngudake dedak niku. Kuwi niku apa, sore dadak dikombor. padake aku sapi apa piye? Ah, ya sampai semono. Sapi apa? Sapi kok ayu nggih. Ayo mang. Jenengan ajeng napa Pak kalian kula sakniki duet. Duet. Apa lagune? Gimana jenengan isane napa? Sing kula-kula ra iso. Ya. Iki ana pamundan mendem pedokan lho. Saged Bapak Saged Pak Camat mendem budaya. wedokan. Jenengan pun mendem wedokan dereng. Urung iso aku. Ah niku mangkale niku nek ora mendem tenan. mendem tenan aku mesti iki. Nggih, ya.
Iya. Dek dek dek. Oh, nggih. Dek dek. Yuk, Dek nyuwun dek. Dung jeng. Pak. Happy birthday. To you. Nyuwune kempling. Oh, kempling to. Kempling. Oh, nggih, kempling mboten apa-apa. Ya, kempling mangga. Lah napa kok sajake kaya mikir, mboten sah dipikir niki mboten sah ning mriki. Ora tak gagas, aku cuma mbayangke kuwi lho. Cuma mbayangke menapa? Mbayangke alismu. Alis kula ki napa? Alisku Camat napa? Nanggal sepisan. Oh nggih, terus mripate? Mripate kuwi kaya Blarak sempal. blarak sepal. Oh, kuwi rak irunge to, Pak Dalang. Apa? Nglirik. Kaya jambi apa ya? Jambe sinigar. Jambe sinigar minggu nek umpamane kembar lho. Oh, nek kembar ki sinigar, Pak. Nggih. Berarti sing sinigar niku kembar. Jenengan kagungan ya sing kembar. Paham aku. Apa jel? Apa? Mata kok. Mata iki mesti kembar kok apa Ya Jal? ora kembar. Ayo. Pelampung. Ayo apa jenenge iki? Pelampung kok kembar. Rondo kempling yo. Ya. Nggih rada kempling nggih, Pak. Langsung mawon nggih. Jenengan kok kaya mikir to? Ngiling-ngiling. Pak Camat ki mikir munggandene ra nggodit. Mun kula Wis takon juboke nganu baju, Pak. mboten sah dipikir, mboten sah nek mboten sah nyukani mboten napa-napa. Tak wenehi engko aku ning mburi saya akeh. Nek mboten ya kebangetan ngono wis wani maju. Mesti. Engko luwe akeh. Yakin lho. Yakin. Tak jaluk tenan aku wani ya ngrogoh dhewe ya. Ngrogo, wis ngrogo. Ora kurang ajar, Tin. Lah napa? Aku kok njur njaluk kok ngrogo Ngrogo dhewe. dhewe. Lah ya Nekat aku wis kowe. ngerti nggone nang kono kuwi kok. Oh. Nang Ning mriku kene. ta? Nang kathok to? Nggih. Ya nang kathok. Yo. Mangga. Iso ta? Aku iso nyanyi sih. Sinan Mas. Tenan yo kepling tenan. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbangan aku gelem ngancani iki bangga napa Bayu badhe pindah Prawan rondo kanggo rapat penting kembali tenan ya. Terima kasih, matur suwun. Sami-sami Bapak. Sawerane sida ra? Ya jenengan rasane Bos, pripun? engko tak jikoke ya. Ning sida nek camat ngomong ning kene ra jikoke tenan iki isin karo wargane. Lah nggih kudune nggih duwe no. Wah, akeh. Maksudnya duwe isin lho. Oh, isin. Nggih. Tak saweri kok Pak Dalang Nggih, tenan. nggih, Mas. Nggih. Nggih, matur nuwun Bapak. Nggih. Yes. Pripun ta? Balik meneh. Jare oke.
Atur nuwun nggih, Pak. Nggih. Mangke malih. Nggih. Mboten sah dipenggalih, Pak. Sampeyan nek menggalih swara sinden boros. Iya. Aming di matur nuwun nggih, Pak. Mangke tindak riki malih nggih, Pak. Mangke nembang malih nggih, Pak. Calcul. Bareng sesuk-esuk wis kukut gamelane. Waduh. Sedekah. Sedekah apa awake lemu kaya ngono kok sedekahi. Ya nyodakoi ngono lho. Iya ora Niki apa-apa. sampun nggih. Nggih, Mbak Tati matur sembah nuwun. Ya. Terus sapa iki? Ki ana sing nyuwun grat. Sindane langsung loro wae, Tru. Ya. Tatin karo Ganes wis ben padu cah loro iki. Heeh. Sing siji gedhe, sing siji cilik. Ayo, jumeneng. Ayo, le buka wedang engko, le ngombe engko. Ayo. Ayo, semprotke. Wis kebacut mecucu e. Heeh. Ayo cah loro, ya men adil. Ayo, wah. Sing siji cilik iki sik sedulur iki. Oh. Sindenmu ki sik sedulur kabeh to. Isih seniman ki tunggal Mbah. Oh, to. Si apa jenenge iki Prastiwi iki nek karo Neti iki misan. Oh. Batu misan. Batu nisan cengelmu ki ora. Misan ki apa ora ngerti kok ya. Heeh. Ah si Tatin karo Ganes ki sepupu. Oh. Sepupu. Ngapa ya njuk umatke pupu? Ora apa-apa. Hah? Ora apa-apa. Rasa wedi. Mboten, Pak. Ora piye? Rasa wedi. Podang kuning, Pak. Podang kuning. Engko sikik kok kesusu-susu. Kowe kok kaya ngrotok to jejer Tatin. Ngampet, Pak. Mat rene, nek omong-omongan ki Ora kok. Ah. lah piye? Rasa wedi kok ya. Ora piye-piye, Pak. Mbok ora piye-piye, Mbak. Iya, sing Kowe kok suwe. dhuwur mripatmu ki ana apane? Oh, tai lalat. Pinjol, Pak. Pinjul. Padha bojoku ning bareng anu bun-bunane ya ana tai kucing. Ora ditimpal, engko ambu-ambu. Maksudnya piye kuwi? Tai lalat kok tai kucing ora. Ayo. Podang kuning, bawane didum adil rasa bengkerengan. Ya. Nggih, Sedulur tunggal sepupu ki rasa bengkerengan. Cadiran Nes. Nggih, Mbak. Alah dene kowe karo Pak Camat wani kok mung karo nangka blonyoh kaya ngono kok. Sopo? Kowe kuwi Aku apa? nangka blonyoh. Tangga blonyahe piye? Kowe didol bar pring surat kae lho. Bar pring surat kae nggon pas menggok-menggok kae, wo kalau Tati didelehke sak nggon-nggon. Aja ngono do bayangke tenan lho. Do bayangke. Bayangke piye? Nek aku dijejer nang kono. Ayo ora masalah. Lambemu yu. Ayo. Sing ndramke ya kemantil. Bawane apa? Pocong nggih, Pak. Ayo podang kuning ki apa kok dadak? Apa podang kuning bawane? Ayo gak. Nggih pocong mawon sing cendak nggih. Ya, sakarmu. Kowe kok tegang banget to, Nes? Ngampet, Pak. Ngampet Ngampet apa? Ngampet maem. Enggak, Pak, genjo. Ayo. Genjo. Bahasane yo genjo. Ya. Aku bingung saben dina mikir Bingung aku kan manuk. Sapa? Maksude oceh-ocehan ning omahmu ki pirang-pirang ngono lho. Dilongi didol apa piye? Heeh. Kula ora ndi manuk. Ha sing ting grandul kae. Neng omah ki tak centelke pirang-pirang. Oh, pemean apa kae? Kae pitik lho, Pak. Wo, lah edan to pitik kowe di. Lah nek pitik kuthuk niku aja do dicantelke nek tengen kula ben aja mati no lho. Oh, ayo. Enes.
Kae dong apa ta? Rame dhewe. Ngefan ora kowe. Yoga ki oke sing ngefan kowe ning ra kesampean. Lah jeng napa? Kaya ta sing ngenong barang kae. Anggere weruh kowe tampil ngadeg ra terus ngecas. Jare nek gedhe ngomah wae ana. Ah iya. Apa? Piye, Jo? Iya. Nih ya tenan kok. Napa? Ora apa-apa. Sing tenan apa? Aku mung batin pas kowe memeni kae lho. Jemuri jereng pemean kae. Heeh, ana sing tok keke nggon apa jenenge kae? Apa sing nggo memeni kae apa? Hanger. Wuh. Aku yo batinku mudan gedene semono. Aku nggo jaket anak kowe cukup. Antil dasmu lho kowe. Apa ta? Ora ya? Asmu. Lu nggae topine jenengan ya iso kok. Apa gak? Tak gaweke apa piye? Mah. Kok tak gawe sing rada muhak ngono lho. Muhak apa? Wong senene kok ngece. Wedan aku. Nek nggo rompi gelem nganggo piye? 6 kilane truk moso. Apa ta? Apa e? Tanganane ki jero, lho, patmo 6 wedan. Kaya kabar ngilani. Apa kowe ra ono kok ya? Terus piye? Ayo 6 kilan meng. Jajal dinggo ora? Lho. Nek dinggo apik lho. Ayo gek teruske tembange. Ayo jatahe ganes kok. Ayo nek. Gemble-gemble, Pak. Apa wi gemble-gemble? Enek gemble-gemble iki ora saru kok wawu-wawu. Lah ya apa? Gemble-gemble iki tembung apa? Jenengan gemble-gemble iki gede ning rapi. Nah niku jenengane gemble-gemble nek carane Banyumas kewer-kewer, Lek. Lambemu karo atimu kok beda. Gede ning rapi, ketoke ora ngono lho. Anjak lambeku ora cocok. Ah coba ditinggo ganes rak tekan pumbrak. Kowe arep jajal apa piye? Kaya malah kaya klambi munyuk ae lho. Lek nganggo terus piye? Ngawur. Demit Bagong iki kaya lambene. Pancen lambene Bagong. Heeh. Oh piye? Ora piye-piye. Ayo gawe. Mikir manuk podang. Sing gawe ganes iki pancen lain daripada yang lain. Heeh. Mikir manuk podang. Heeh. Niya malah cengkok sing prasaja ngono kuwi. Heeh. Ayo terus Tin. Gawe Oh ya wis terus Nes. kira keteng ngati Terus apa? Aku dientekke kok. Nora mendo sun pikatku lote bendo. Mangga salah setunggal. Esuk awan nang omah, mangga. esuk awan ning omah wis ora ngasah. Ya, juga sing apik, Nes.
Matur suwun Mbak Tatin karo Mbak Ganes. Ya. Siji mbaka siji dadi loro dadi telu to? Ya. Wis diaturake. Heeh. Awak dhewe aja nganti ketungkul suka-suka parisuka. Heeh. Mengko ndak lakone ora rampung ming dikethok-kethok ndak ora prayoga. Ya. Mergo iki dibutuhake tenan. Yo. Iki wis arep tumampak perang Bratawuda. Apa? Bratawuda Jaya dibangun. Bratawuda Jaya dibangun dong. Bratayuda Jaya biasa. Wis omahku wis tak kosongke terus. Wah. Bojoku auleh ki nang maratuwa. Ya aku arep melu perang Bratayuda. Ya syukur. Mula linggis pacul arit tak gawa kabeh. Sandangku wis tak obong. Tak nggo tabuk tawuring peperangan. Kemenangane Ndara-ndara Kurawa. Pandhawa. Nek ngomong ora watun ngomong dipikir Kakang. Ayo. Amarga iki Sinuwun Ndarawati wis dadi duta Gedhong Pamungkas. Dadi pengawakaning Pandhawa. Katandha Sinuwun Ndarawati ki nek gagar wigar nggone nanjake negara Ngastina ateges bakal nglakon pecah perang gedhe ya kuwi ning Tegal Senggotan. Tegal Kurusetra antaraning Pandhawa lan Kurawa, Tru. Kira-kira menang endi ya, Tru? Oh, semembuh nek cara kowe menang endi, Gong? Nah, ketoke menang Pandhawa. Oh, sebabe Pandhawa soalé paitane akeh. Lho, perang kok nganggo paitan barang? Oh, ya, Ning. Pandhawa mergane jujur. Becik lan utama tumindake. Ora ana ala tumama neng becik terus. Iya, yes. Arep piye? Sowan ning negara Wirata manjing dadi karo para prajurit. Awake dhewe ming gaweke wedang senopati, gaweke wedang para prajurit ning termasuk pejuang. Ya. Ya. Ya Reng, mangkat Reng, kowe engko tak puja-pujake mati ning perang.
Biar ngopo to jane kok gigi mangsa patiku iki. Aku sayang karo bojomu ya. Andel ora. Kowe caone kate kaya ngono lho. Dek kakangne barang kok ngawur. Kebaca seneng aku. Ayo buncal ora do oleh. Ora rembaleni. Iya. Yo, lumayan kowe sing nembang bojomu sing entuk saweran lumayan. Nggih, wo dereng to? Nyotakake kowe wae. Oh, lah nggih cocok. Nggih. Ya, matur nuwun nggih, Pak. Ya, aku soal iki saiki apa transferan ki tulisane kagem Mas Kiswan 200. Mergo Kiswan ki bojomu nek cekel bojomu ndak malah nggo mbiye-mbiye. Oh, lah nggih. Ndak saya nakal nih. Cok cekele malah aman dienggo kecukupan kebutuhan kula warga. Ha iya. Satu-satu. Iya. Iya. Wis ora apa-apa. Ngono, wis sah dadine. Ya. Ya gerajakan Mbak Ayu, monggo diaturake ya. Dibawani sik, bawane gelang alit. Ya, monggo ya. Mamyat mayun eman suarane gending belam nyangan nyaram yai nuswan tara Sesuk ganti wiyaga wae no. Iya. Lah piye? Penabuh kok arep mateni juragan iki lho. Lah kowe kaget. Kaget sakpole aku nganti kepuyuh sithik. Kaya supirku tak getak arep mati. Iya. Malah getak ya aku bola-bali. Iya. Iya, mangga. yanyu wangi kelan kenang wetan segera lor lan kidul halas angker kang kalibyan lewyan Belam. belam yangan belam yangan Ya. aja takon susah kang disangga Tanah. tanah
kembang. Tarain ta. India Sah. Ku meliaring taman Sarinuswan Toro belambangan kumelaring taman Sarinuswan Toro belambangan kumelaring taman Sarinuswan Toro belambangan sesak-sesak wis ojo takon wis pira-pira jaman turun temurun wis ngelon akeh mahorong kabeh biru pake biru rono akeh gede belambyangane gunung-gunung ira keke perkoso sawah lan kebonan ira werake subur nguli aja kakelan tanggung pilih pake gede subur ira raya celan kemoyo sing nganggo kambatan. Iya. Kaya nek bar kutut manggung kae. Iya. Ning cara Banyuwangi. Ya, pancen ngono ya. Iya. Ayo mangga gerajakan dados. Gerajakan Banyuwangi raina bengi sing tau sepi lanang wadon kang ngekani longgoh ring pasir-pasiryan sembyur-sembyuran
Gerajakan Banyuwangi ya keneng sing ngelingke lumantar SMS utawa WA no oh iya ngelingke apa mak ngelingke nek iki mau ana sing nyuwun liwung sing nyekar Bu Prastiwi oh iya diaturake ya yo dienggo pungkasan yo ya Pak kula dereng apa dereng amplope wau Pak oh iya nding ngali aku nyanyi gila isi cementel ya nggih suwun nggih Pak ya kok bareng entuk amplop kok mlaku kaya bebek ya wis ora apa-apa ora ya matur suwun ya yo kok Prasti pungkasi yo nah alon-alon ayo jumeneng oh wis to tak kira sinden milenial sinden ra gelem tuwa ya iki si enom ya ora apa-apa ya mak liwung ya ana kancane ben sapa ya gandeng duwite wis ditampa bojone ngancani joget ya lah iya lah witekno bojone mau wis nampa amplop terus duitmu wis tak keke bojomu wong lanang ki direwangi anu sirikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil ki goleke wong wadon ya anjur bareng ditekeke sing wedok kok mau nyambut gawe ayo gimana Cek ayo ya digandeng ning sok sak jogete kok ya Karaku lho, Ban. Nyanyi aku. Ya, didom wong loro. Kowe kok ngongso to nek duit. Arep dibak dhewe. Modar ora karo wong tuwa kok arep wani. Tak antil lisan kowe. Ya, kowe kejaba sinden yo. Pak bakso krebo. Wah, saka sapa yu? Pak bakso krebo. Oh iya. Mau pun nganu maringi bakso nggih Pak nggih. Oh, nggih. Sesuk melih nggih Pak. Anjur terus-terusan boros. Iya. Ya. Dadi pasangan serasi waduh gandengan. Ayo diterke sekolah engko ndak. Iya. Ayo isih cilik kok ya digandeng sabrangke terke sekolah. Ngene Pak Bungi ya Pak. Iya. Dikosoki ya Pak. Nggo watu. Ya mangga. Liwung diaturake Bu Pras Fet Wit. Waduh. Fet kesuwan. Ya, cincingke. Nah. Awas mabur. Ban. Apane sing mabur? Aku di Ya kayak nembang. Ya mangga.
Son Ilarohi Ki Seno Nugroho bin Ki Suparman. Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek